ibtighai mardatillah litasil qasidina litalabi salama wal barakah wal ma'unah fid dini wad dunya wal akhirah bisyafaati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin siratal ladzina an'amta 'alaihim Sanila hadrati Nabiil Mustafa Sayyidina wa Habibina Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa alihi Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Sanila hadrati nabiyina baliyabin walkan bin qalibin syambin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Sanila hadrati sultanul awliya sayyidina Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sultanul awliya sayyidina Syekh Hasan al-Sadili Qaddasallahu. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sanila hadrati musannif hadzal kitab fathul qarib wa nafa'na bihi wa ulamihi fiddahi. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Sanila hadrati Syahina Simbah Yai dan Munawir bin Abdullah Rasad Simbah Yai Ali Maksum bin Maksum Simbah Yai Abdul Hamid Waswana Simbah Yai Adgur Syairi bin Siddiq Simbah Yai Khalil Harun bin Isma Simbah Yai Mansur bin Khalil Simbah Yai Hasan Bisri Simbah Yai Rifki Ali Simbah Yai Mahfud Ali Tajul Arifin Simbah Yai Ahmad Saibul Wafat Tajul Arifin Simbah Bahkan Syayyihi wa masyayyihim wa usulihim wa furu'ihim wa ilainal hadirin ma'hum ajma'in. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tahurat wa idza tahurat lan tatkalane suci apa al-khamratu khamrah yen mengkono prejabe syarat idza tahura mongko suci apa dan naha wadai khamrah tabangan krono anut laha maring khamrah. Hadza utawi iki iku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalihe Mbah Musonib. Ibarate fasal fil haidi ing dalem mertelake haid. Haid sing haid ku wong wedok haid. Ora ono. Hadza utawi iki ku faslun ana anggit pasal sawiji kang bakal hadir ing dalem penggalih Mbah Musonib. Ibarate fasal fil haidi ing dalem mertelake fil haidi ing dalem mertelake getih haid. Getih haid kepiye? Haid gue darah kotor yang keluar dari perempuan, dari kelamin perempuan ketika menginjak masa dewasa atau
Haid pertama utawa tiap bulan datang bulan haid, getih haid. Ya getih kotor ya disenengi bangsa jin. Ana malah disalahfungsikan. Getih haid disalahfungsikan kanggo melet utawa guna-guna seorang laki-laki nganti suwe ilange kepikiran terus. Wan nifasi ya ilmu batal. Wan nifasi lan getih nifas, wal istihadzati lan mertelaake getih istihadzah. Wayah rujulan metu minal farji saking farji kuwi bolongan ngarep nggon metune uyuh. Nal farji saking farji apa salah satu dimain telu pira-pira getih telu sing metu saka bolongan ngarep utawa farji apa dirupane telu damul haidi sawiji getih haid. Wan nifasu lan kaping pindhone getih nifas melahirkan. Setelah melahirkan nifas wiladah nifas. Wal istihadzatu lan kaping telune getih istihadzah. Samangsa metune getih kuwi mau ana telu fal haidu mongko utawi getih haid iku huwa utawi sing jeneng getih haid. Sing jeneng haid iku adamu getih sifate getih al khariju kang metu apa dam apa getih. Nanti oleh metu fisinil haid ing dalem tumekane ngumure wadon kang haid. Tumeka ngumur fisinil haidi ing dalem tumekane ngumure wadon kang haid. Wa huwa utawi sing jeneng fisinil haidi umur pira wong wedok kuwi mau bakal haid. Iku tisai sinina tumekane ngumur songo pira-pira taun. Dadi umur 9 taun haid merga ya dewasa. Fa aksara mongko hale luweh akeh metu utawa luweh saka 9 taun. Getih min farjil mar'ati saking perjine wong wedon ngala sabilis sihati netepi ngatasé dalan waras utawa sehat. Sing jeneng haid ya keluar ketika dalam kondisi sehat. Lorone sensitive menjelang haid kaya warna-warna sing jaluk pijet sing nyeri sing apa lagi haid. Aila li'illati tegese ora krana lara, ora krana mriyang, balil jibilati balik metune getih krana wis dadi watek. Wateke wong wedok umur 9 tahun munggah ya kudu haid. Ora haid ya bahaya, tidak mengeluarkan darah kotor. Tadi haid wong nek haid ya ora oleh dijima, ora oleh dikawini nek wayah haid. Ditunggu sampai selesai. Min ghairi sababil wiladati saking tanpa sebab nglairake. Haid tidak harus melahirkan. Wa qaluhu utawi dawuhe Mbah Musonef walau nuhu utawi rupane getih haid iku aswadun ireng. Getih haid rupane ireng muhtadimun kang banget panase. Ireng banget panase getih haid. Ya wong haid ya
werna-werna rasane. Ladzangun kang nglarakake utawa semromong berarti getih panas semromong. Habare dawuh kaluhu iku laisa ora ana iku fi aksari nukhil matni tetep kasebut ing dalem akeh-akeh tuladhane kitab matan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi shahihi lan iku tetep kasebut ing dalem Wa fi shahihi lan iku tetep kasebut ing dalem kitab sahih anggitane Imam Johari. Wa fi shahihi lan iku tetep kasebut ing dalem kitab sahih anggitane Imam Johari. Ihtadamadamu utawi lafaz ihtadamadamu istadat hamratuhu tegese banget abange apa dam. Tadi getih head kuwi ya banget abange, kadang banget irenge. Hatta aswada saingga ireng apa wernane dam, wernane getih. Tadi banget abange, banget irenge, getih head wis saking disenengine maring bangsa-bangsa jin. Bangsa jin seneng banget karo getih head. Mula misal besok bojone head utawa ceweke head ke lembuang getih sing bener, aja sembarangan. Sembarangan bisa dadi panganane bangsa jin. Walazangathu lan tegese nglarakake apa annaru geni. Hatta ahraqathu saingga nggosongake apa nar ing sek. Sawise rampung Mbah Musane mertelakake sing jeneng head mongko nuli tumandang malih Mbah Musane mertelakake sing jeneng nifas dipun pertelakake kelawan pandika. Wan nifasu utawi getih nifas. Getih nifas iki kaya apa? Iku huwa utawi sing jeneng getih nifas iku adamu getih. Sifate getih al-khariju kang metu apa? Al-khariju kang metu ule metu kuwi mau ngakibal wiladati ing dalem ngiring-ngiringi wadon kang lahirake. Tati getih nifas, getih kang ngiring-ngiringi nalika manak, nalika nglahirake kuwi getih nifas. Samangsa-mangsa sing jeneng nifas kuwi mau getih kang metu ing dalem ngiring-ngiringi wadon kang manak utawa nglahirake. Fal khariju mengko utawi getih kang metu mangal waladi bareng-bareng sartane anak utawa bayi kang lair. Aqabelahu utawa getih kang metu ing dalem sadurunge anak utawa bayi kang lair. Iku layu sama ora den arani apa getih kang metu bareng-bareng sartane anak utawa getih kang metu ing dalem sadurunge anak. Ora den arani nifasan ing jeneng getih nifas kuwi ora. Nifasan ing jeneng getih nifas kuwi ora. Wa ziyadatul ya'i utawi nambahi huruf ya fi aqibah ing dalem lafal aqibah lughatan ing dalem bangsa lughah iku qalilatun kidik apa ziyadah.
Wal aksaru tawi kang luwih akeh lafal aqibah iku hadfuha buang yane lafal aqibah. Sawise rampung Mbah Musonef mertelake sing jeneng getih haid lan nifas mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelake sing jeneng getih istihadzah dipun pertelake kelawan pandika wal istihadzatu utawi getih istihadzah aidamuha tegese getih istihadzah iku huwa utawi sing jeneng getih istihadzah iku adamu getih sifate getih al khariju kang metu apa dam apa getih nanti oleh metu fi khairi ayamil haidi ing dalem sakliyane pira-pira dinane haid wa nifasi lan ing dalem sakliyane pira-pira dinane nifas. Oleh metu kuwi mau la ala sabilis sihati ora ing atase jalan sehat utawa waras. Sawise rampung Mbah Musonef dadi getih istifadzah kuwi ya getih sing metu duduk mangsane haid dudu mangsane nifas mergo awake kurang sehat kelamine ndlewer getih. Sawise rampung Mbah Musonef mertelakake sing jeneng getih istihadzah mengko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelakake kidik-kidike metune getih haid dipun pertelakake kelan pandika wa qallul haidi utawi luweh kidik-kidike metune getih haid sithike metu haid kuwi apane zamanan mongsone utawa wektune. Nah iki haid berapa hari wektune iku yaumun sak dina walalatun lan sak wengi ai mikdaru zalika tegese kira-kirane mengkono yaumun walailatun dadi kidik-kidike haid ya sedina sewengi wa huwa utawi sing jeneng yaumun walailatun iku arbaatun papat wangisruna lan punjul 20 apane saatan jame 24 jam ngalal itisoli ing atase tetemune getih nifas dadi 24 jam al muqtadi kang den ngadatake fil haidi ing dalem haid ya bener kidik-kidike metune getih haid kuwi mau 24 jam sidik-sidike haid kuwi 24 jam wa aksaruhu utawi luwih akeh metune getih haid iku khamsata asara 15 apane yauman dinane dadi akeh wong haid kuwi 15 dina bilayaliha bareng-bareng sartane wengine khamsata asara dadi 15 dina 15 wengi kuwi akeh wong haid setengah bulan hampir tapi ya jarang seminggu pol-pole ya 7 hari ning nek 15 dina ya ana ngono lho sak mangsa-mangsa luwih akeh metune getih haid kuwi mau 15 dina 15 hari fa insadza mengko lamun wuwuh alaiha utawa tambah lebih alaiha ing atase omsata asara yen mengkono kepriye jawabe syarat infahua mengko utawi sing jeneng getih haid kang metu luwih saking 15 dina iku istihadzatu jeneng getih istihadzah kang jeneng getih istihadzah kang metu wa khalibuhu utawi kaprah-kaprahe haid iku situn 6 dina ki umume 6 dina ausabngun utawa 7 dina
Dadi umume perempuan haid ki 7 hari, 6 dina atau 7 dina. Tapi nek akeh-akeh 15 dina. Nek luwih saka 15 dina ki getih istihadzah, kudu periksa segera periksa ning dokter. Asabngun utawa 7 dina, wal mu'tamadu utawi kaul kang den gawe gandulan. Fidzalika ing dalem mengkono-mengkono aqalul haidi lan aksaruhu iku al istiqra'u, kaul istiqra yaiku peniti-nitine Imam Syafi'i. Sawise rampung Mbah Musoneb mertelakake kaprah-kaprahe metune getih haid. Mongko nuli tumandang malih Mbah Musoneb mertelakake luwih kidik-kidike metune getih nifas, dipun pertelakake kelawan pandika. Dadi nifas ki setelah melahirkan berapa hari. Wa aqallun nifasi utawi luwih kidik-kidike metune getih nifas iku lahdzatun sak kecrotan utawa sak delo. Wa uridu utawi kang den kersakake Mbah Musoneb bihi kelawan dawuh lahdzatun iku zamanun yasirun, mangsa kang sak delo. Wabtidaun nifasi utawi kawitane metune getih nifas iku min infisalil waladi, awit saking mbabare anak. Mbabare anak, bayi lahir metu netes nifas, lalu getihe metu jedelo. Ya bener kidik-kidike metune getih nifas kuwi mau awit saking mbabare anak. Waksaruhu tapi utawi luwih akeh-akeh metune getih nifas iku situna sak widak apane yauman dinane. Swidak dina 2 wulan nifas. Wong nifas ke 2 wulan. Wa khalibuhu utawi kaprah-kaprahe metune getih nifas iku arbanguna 40 apane yauman dinane. Wong anak nifase 40 hari. Dan saiki kan dijahit utawa normal, lahir normal ya 40 hari utawa 60 hari nifas. Wal mu'tamadu utawi kaul kang den gawe gandulan fidzalika ing dalem mengkono-mengkono aqalun nifas lan aksaruhu aidon halemalih padha karo kaul haid. Kaul Imam Syafi'i kidik-kidike nifas 40 hari. Besok bojone berlahiran ke selama 40 atau 60 hari masa nifas. Sabar. Wa aqalu tahuri utawi luwih kidik-kidike sesuci al fasili kang misah benal haidzotaini ing dalem antarane haid loro iku khamsata asara 15 apane yauman dinane. Wahtaroza lan jabokake sopal musonifu Mbah Musoneb bikalihi kelawan pandikane Mbah Musoneb benal haidzotaini ing dalem antarane haid loro njabake nganil fasili saking suci kang misah benal haidi ing dalem antarane haid wan nifasi lan ing dalem antarane nifas. Iza qulna tatkala ning ngucapake sapa ingsun Mbah Musoneb bil asohi kelawan kaul kang luwih sahih rupane pangucap innal hamila tahidun. Pangucap innal hamila tahidun. Innal hamila temen satune wong kang hamil iku tahidun bisa hamil. Iku tahidun bisa hamil sapa wong kang hamil
fa innahu mongko temen satuhune al fasil baina haiti wa nifas iku ya juzu wenang apa ayakuna nyento ana apa al fasil bainal haid wa nifas ana iku dunahum sata asara kurang 15 apane yauman dinane. Berarti nek wong sing haid kae juga bisa hamil misal disetubuhi. Ning aja nganti nglakoni persetubuhan ketika masih dalam keadaan haid, dikhawatirkan anaknya cacat. Ya kuwi nunggu kidik-kidike 6 dina, seminggu utawa 15 dina. Sabar. Berarti orang yang sedang datang bulan atau haid itu ya iso hamil ketika disetubuhi. Ayo hati-hati. Ditunggu ayah haid ayah nifas, jangan sampai disetubuhi. Tidak boleh, haram. Hukumnya haram. Wala hadda lan ora ana pelanggaran iku maujud li aksyarihi kaduwe luweh akeh-akeh haite wong kang hamil. Wong hamil kok haid tohurin tegese pelanggarane sawijine haite wong kang hamil. Kadang wong hamil kok haid ya bisa juga. Ning kebanyakan tidak haid wong hamil, ning ana sing hamil ning haid ya ana. Jarang. Fakot tamakasu mongko terkadang tetep sapa almar'atu wong wadon dahroha ing dalem mangsa sak uripe wadon bila haidin kelawan tanpa haid. Ya ana wong sing ora wong wedok kok ora haid ya ana jaman sauripe. Siti Aisyah iki Dewi Aisyah ya ora haid. Ana kalane wong wedok tanpa haid. Ana wong wedok haidé jarang. Setahun ora haid ya ana. Padahal ya ora mengandung, tidak mengandung ning tidak haid ya ada. Ini masa-masa perempuan jarang haid atau tidak haid ya ditemeni ling ibadah. Karena haid dalam posisi haid seorang wanita itu tidak boleh melakukan ibadah sholat, ibadah baca Quran, pray total, tapi hatinya ya tetap zikir perbanyak maca sholawat atau apa nang ati. Nah, ibadahnya libur total. Cuma kebanyakan wong haid misal krungu adzan ya ora njur turu terus mblasur. Nah iki nek seorang istri sedang haid seorang suami disarankan utawa disaranke para ulama menyarankan mengkodo salate istri. Dadi aktivitas bojo ketika haid sing lanang kudu ngodoni. Ben ngopo ya supaya keluargane rumah tanggane ya guyub rukun, makmur, sakinah, mawaddah warahmah. Tapi ketika haid seorang perempuan tidak berarti lepas hukum. Wah, lagi datang bulan tidak sholat ketika waktu adzan ya turu sak kebluke ngono kuwi. Enggak, tetap di waktu-waktu sholat ya harus menghormati waktu sholat, ora njur turu mblasur ngono kuwi. Cuma tidak melaksanakan sholat kuwi. Tetap waya-waya sholat aja turu dalam kondisi haid. Tapi kebanyakan wanita zaman sekarang ya dalam posisi tidak haid aja tinggal sholat, apalagi haid ya wis angel, kurang hati-hati lah.
hati-hati dalam hal hukum. Misal ujare dalam kondisi haid turu sak geleme, apa-apa sak geleme iki enggak bisa. Waktu sholat tetap harus duduk bangun menghormati waktu sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Wala hada lan ora ana planggeran iku maujud li aksarihi kaduwe luweh akeh-akeh hete wong kang hamil. Tohurin ait tohuri tegese planggeran sucine hete wong kang hamil. Faqat tamakasa mongko terkadang tetep sapa almar'atu wong wadon dah roha ing dalem mangsa sak uripe wadon bila haidin kelawan tanpa haid. Tadi ada seorang perempuan yang tidak tersentuh haid. Amma ghalibut tahuri anapun utawi kaprah-kaprah haid iku fayuk tabaru mengkoten wilang-wilang apa ghalibut tahuri bi ghalibil haidi kelawan lumrahe haid. Fa ing kana mengko lamun ana apa al haidu haid ana iku sitan 6 dina yen mengkono bejabe syarat in. Fatahiru mengko utawi sucine haid iku arbangun 4 wangis runa lan punjul 20 apane yauman dinane. Aukana utawa lamun ana apa al haidu metune getih haid ana iku sabengan 7 dina yen mengkono keprejabe syarat ingkang muqaddar. Fatahuru mengko utawi sucine haid iku salah satun 3 wangis runa lan punjul 20 apane yauman dinane. Al-Fatihah. Alhamdulillah.